pengajarannya piye Mas modelnya? Nggih. Modelnya pengajarannya piye? Yo sak ngake yo ngake. Wis tau ora mesti bolak-balik ya iya ta? Yo tau. Ya. Olah. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa ayyadahu bil mu'jizat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi kaunal kainat. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi syahidat bi risalatihil ayat. Allahumma fasalli wa sallim ala hadhan nabiyyil karimil mumajjad war rasulil azimi sayyidina Muhammad al-mahsusi bi arfa'il maqamat wa ala alihi wa sahbihi madamatil ardi wa samawat. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul adzim. Wa qala rasulul akram wa habibul adam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu an, man adzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal islam. Wa qala Ali karamallahu wajha, man adzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam la yahruju minad dunya illa bil iman. Al hadis aw kama qol, amma ba'du fa aqul. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para habaib, habibah, sarif lan sarifah, ustad lan ustadzah, para kiai, ibu-ibu nyai, guru ngaji, guru agami, ingkang dipun rahmati dening Gusti Kang Maha Suci. Yang terhormat panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan Gedung Ombo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Bumi Wali, Jawi Timur, Hadiningrat, dan segenap RT-nya, segenap jajaran Purkohobimcam Kecamatan Semanding, utamanya panjenenganipun Bapak Camat dan anggotanya, segenap jajaran panitia penyelenggara peringatan Maulud Nabiul Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ing tlatah lingkungan Widengan RT 06 RW 12 Kelurahan Gedong Ombo, yang dirahmati Allah, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang sampun kersa rawuh, baik ingkang nem maupun ingkang sepuh, ingkang sumeneng maupun ingkang lungguh, ingkang seluku utawi ingkang timpuh, ingkang selonjor utawi ingkang lempuh, lan para putri ingkang lirik kula mawon. Tapi piye ra piye ketoke kaya eneng sing pengin tak wayuh. Jamaah selawat Ar-Rahman yang berniat mensolawatkan masyarakat dan memasyarakatkan solawat, pranoto coro, operator, dan segenap juru ngincengnya, juru kamera yang aku muliakan pula, bapak-bapak keamanan baik sipil maupun abri, utamanya panjenenganipun Bapak Danseng dan Ramil, Babinsa, Babin Kaptip Mas, Banser, dan juga Lin Mas yang ada. Awalipun atur, sareng-sareng kita ngelahirakan raos syukur kita datang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikrar ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Diulang,
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sekali lagi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ternyata kulon jenengan kaparingan nikmat iman, kaparingan nikmat Islam, dan pula seger kuat rasan, sehat zahir, sehat batin, dan mudah-mudahan sehat ekonomi. Amin ya Rabbal. Nyatane sampean dan saya saged karoyo-royo mengemeno. Rara mengemeno ya wis. Ngeserani acara peringatan Maulud Nabiul Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan boten wonten alangan lan rubeda punapa-punapa. Alhamdulillah, muga-muga rawuh kula panjenengan sedaya niki angsal berkahipun Maulud Nabi. Amin ya wis. Anjen wong kene modele nek dongakno kiai kaya aku iki kaya wis ra mentek. Blas modele lho kaya cuek mbah piye ngono lho. Ngene iki aku ya krasai lho mbok yakin krasa. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Sa'duna fi dunya fawzuna fil ukhra. Jadi tulak blei, jadi tulak sengkolo, jadi tulak poncoboyo, jadi tulak corona, jadi tulak omikron. Omikron ini cekekan apa aku ya raro. Muga-muga jadi tulak PD3, perang dunia ketiga. Muga-muga Indonesia selamat. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Pun kok dawa-dawa. Edwa selaben salam, moga-moga tetap de selerana priyantun agung titah pinilih dutaning Gusti kang pinungkas siang malam pagi sore peyan dan saya arep-arep syafaatnya baik no indunya langkung-langkung binjing wonten ing dino kiamat. Amin to. Moga-moga kulon jeneng astaya diaku umate kanjeng Nabi. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Memang niku pancen dan pancen niku memang. Kula njenengan paham ngaku niku mudah tapi yang agak sulit mencari pengakuan. Kula ten mriki ngaku ponakane Pak Camat rano wong larang. Ngaku ponakane Pak Bayan rano sing larang, tapi yang sulit rasanya diaku nopo kagak. Betul. Begitu pula kulon jenengan sedaya ngaku dadi umate Kanjeng Nabi. Genah rina wengi ngaku ping 1000 ora ana wong larang. Yang sulit mencari pengakuan, diaku apa kagak. Melu dindari kiai kok malah mendeliki aku. Ya ora ngono lho aku ki elek-elek oh ya elek tenan lho. Assalamualaikum Muhammad. Makanya kita ditunggu datang Allah Ta'ala muga-muga diaku umate Kanjeng Nabi. Sampean takon meneh lek diaku umate Kanjeng Nabi untunge apa lek to? Ngene. Api-api anaten aku dhewe ki ya ora mbateni. Kula njenengan seharusnya tidak sampai melupakan dawuh hadis qudsi. Ya Adam kum bazawih duriyataka
tis ami atin watis atan watis ina ilan nar wawahidatan ilal jannah. Adam ngadeko jumenengo goleono anak putumu sangang atus sangang pulau songo kongkon mlebu neraka wawahidatan ilal jannah siji kongkon mlebu su wargo. Dan nanti wong-wongmu sedih ala Muhammad. Dosa menawi sampun titi wanci dino kiamat menung sampun ngempal manunggal dados setunggal Nabi Adam ternyata ditimbali kali Gusti Allah. Adam ngadeko gole ono klumpuk no anak kutumu sangang atus sangang pulau songo kongkon melebu neroko bawa kidatan ilal jana siji kongkon melebu su wargo. Lek madep rene ngono gak mengkorok piye ulu. Sallallahu alaihi Muhammad. Saged dipaham? Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Angger wong 1000 kok mlebu swarga mung siji sing 999 mlebu neraka. Nggih namung ngenten mawon donga kula njenengan muga-muga 999 kangge mlebu neraka dipundhutna wong Israel sing kafir-kafir kono. Amin to. Siji kongkon mlebu swarga muga-muga dipundhutna wong widengan mriki. Sangang atus, sangang pulau songo, kongkon mlebu neraka muga-muga dipekno wong Inggris sing kafir-kafir kono. Siji kongkon mlebu swarga muga-muga dipundhutaken tiyang kedung ombo mriki. Amin to. Sangang atus, sangang pulau songo, kongkon mlebu neraka muga-muga dipundhutna wong Amerika sing kafir-kafir kono. Siji kongkon mlebu swarga muga-muga dipundhutna wong Jonegoro dong adem kono. Wah sapa wong ya cahe cilik untune gedhi-gedhi. Jenenge iki kaya run-run ngono. Amin to. Amin. Ya paletene bagiane kono amine banter bagian kurane sing amin mentalan ternyata. Allahumma sholli ala sayyidina rincer penak era kaprang. Eh lene rincer yo ra penak. Beleren jegagik benak nonah. Makane anggere rincer diuber-uber karo wong wedokan, rincer iki lho. Eh ra ngandel yo wis. Selia ala Muhammad. Piye-piye? Langsung diterusno niki. Ya. Terus sampean takon meneh lene diaku mate Kanjeng Nabi. Fadilahnya apa lek ron? Lek diaku kan umat Kanjeng Nabi, sampean dan saya tentunya ingat dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lali kaya candi soe lali. Ucah kutho kene kok lali. Ngene iki jenenge ora lali, loading. Tapi agak lemot. Kulo ummati yang hulunal jannah saenenge umatku bakal mlebu swarga. Amin ya robbal. Ilaman aba kejaba sing ora kersa kila puntang keletaken kalian para sahabat mayak baya Rasulullah sinten tiyang ingkang boten kersa mlebu swarga. Kanjeng Nabi ternyata dawuh man ato ani tahalal jannah sapa wonge sing taat bekti marang ingsun mlebu
wargo. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Wa man asoni fakot aba. Sapa wonge sing ora taat bekti marang ingsun padha karo emoh mlebu swarga. Naudzu naudzu billah. Sholli ala Muhammad. Pun kok dawa-dawa. Langsung mawon ngaji nggih. Ancen ngaji niku penting, thalabul ilmi niki hukume wajib. Mangkane bila mana kula jenengan sedaya ada ngaji baik umum maupun rutinan, monggolah mengemeno menderekkan. Rara mengemeno ya. Sholli ala Muhammad. Amin. Cocok nggih? Yo ora loading gayane iki ngene iki kok. Kiai niku mboten nabi, mboten rasul, nggih enten sing ngajine kondang kaluka tapi gayane tetek yo kul huwaile ngene ya enak. Kadang yo ana sing jamaah yo ana. Lah jaba sing sitoki kiai cemani yo ngene iki ta. Maksudnya cemani iki yo cilik, ireng, mulus tapi larang lho. Alhamdulillah. Lah aku dhewe cara ireng sak ilat-ilatku gak malah larang lho. Slamet eneh lho ilatku kok remu-remu. Alhamdulillah. Tapi niki sing jelas mungkin ngajine ngantos jam pira? Sabar. Nyantai. Mboten keseso. Sabar sabar dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Bila dia senyum, tandanya hatinya mau. Sholli wa sallim. Tapi ngaji rutinan anjen netepi kewajiban kadang nggih mboten rejo nggih Bu nggih. Wonge wis ora patek akeh turut pinggir golek sendenan kabeh. Tapi yo ngono kadang yo wala akuwa, wala jajana, wala mangana. Mulai yo wala berkata. Kyaine sing ngaji bloko kadang yo wala amplopa. Tapi netepi kewajiban. Nanti bong-bong. Tapi pesen kula datang kiai-kiai sing saged ngaji kitab teteh nggih Pak nggih. Pak Yai kula aturi ngaji rutinan. Bek manfaate ngeten sak wayah-wayah jenengan sedo. Rutinan iku diterusno kalih kiai lain, setiap pertemuan badhe ngaji jenengan diwaosaken Fatihah dijalirno ngepura datang Gusti Allah kalih sedoyo jamaah. Penake ten mriku. Ngono. Diwene ngaji tanggapan serta rukoyo aku wiloh Allah paling ya mbok retakno lah kiai ganteng dong adem kan endi ngono wis mati ya mbok ngono tok Allah terus patekah ora ngarah kok wis mati jire ngono le kula niku ning guyu saru makane anggere guyu tak tubyu anduk. Dan nek ra tak tubyuk anduk kaya cah kae lho lho. Kaling-kalingan salon ngene. Ketok untune loro gedhi-gedhi. Ya ora asline foto kula ten YouTube niku sing mingkem ya akeh kok. Angger ana ning banner mesti milase mangap kok. Mbone ra mangap mbok ora lucu nunggu ya kaya dibek utek. Nah, ya aku kawet esok keduten. Jadi mung paling di awan dembek cah cilik-cilik. Sedih Allah Muhammad. Kalau guyon nggih Bu nggih. Nek kanggo ngilangno ngantuk. Lah ngaji kok guyon to lek, Le.
ngaji niku mboten angsal guyon, papakno jero masjid ngarepe imaman. Lah nek jero masjid ngarepe imaman ya ora ngara guyon to. Guyon nang ngarepe imaman masjid ya glitho malaikat to. Lah ngene iki ning latare sapa nyenene? Nendi wong-wongmu? Mangane kanggo ilangno ngantuk nggih Bu nggih. Eh, mangane sampean guyu ya ora apa-apa, ikhlas kok kula nggih. Sing penting iki sirikane setunggal sing bobot, aja geleman melok guyu aku. Guyu aku ya nyoro kowe. Oh, ala putrane ya kaya aku to. Cilik ireng dumbi. Nek cilik-cilik nek kula niku elek-elek paribasane kalah rupa tapi menang jopo. Ngono ketoke biasa tapi punya aura beda. Eh, ra roh aura yo. Cilik ala Muhammad. Iya sakit di terus no. Lah, lah ngaji dan ngaji. Lah ranjene nek ora ngaji cekek apa to lek. Wong sepuh ben gak cek ngaji ae. Ngene api-api anaten. Anjen tholabul ilmi niki amalan ingkang mulya. Mulyane sampean teliti dawuhe Kanjeng Nabi. Idza jaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma. Lagi Allahu bainahu wa bainan nabiyyin illa darajatan nubuwah. Tatkalane ketekan ajal kematian. Tau padahal dheweke dalam keadaan mencari ilmu, kamongko mbinjing ketemu bari Allah ana ing akhirat, angsal makom, papan, panggenan, kedudukan lir kadya para nabi, illa darajatan nubuwah, kejaba kacek derajat pangkat kena. Nyambung to kena? Iya. Jadi ngajak jam 12. Kok saiki wis ra krengeh-krengeh ngono. Mboten ngoten buku lho niku sadene dhuwur ngene iki nah sene ngisor iki diapak apa ora krengeh-krengeh. Malam batang meneng ae kula. Aku lho ora semangat. Cocok, Pak? Cocok game padha, Dik. Jeneng Alam Muhammad. Paham to nggih? Paham. Ngono mangkane syukur bagi lek kula jenenge sedaya enten ngaji niku melu ngaji, aja mulai nek rung mati. Lah syukur bae lek mboten saged ngoten nggih enten ngaji rutinan akhir pagi ngoten niku wangsul jenengan terpasang niat sok minggu akhir pagi aku melu ngaji meneh lillahi taala. Lah kok kepancal mati sak durunge rutinan sampean pun kaitung tiyang ingkang mencari ilmu ngono. Jadi ala Muhammad. Numangkane tembangane santri enak. Sugedagi mapan sajroning tanduran pari yo sedulur ayo padha ngaji kanggo sangu besok yen wis Yen wis. Muni mati madhep runu kuwi lho. Kok saenenge wong muni mati kok madhep aku kabeh. Kok mengkorokno wulu to, Dek. Apa maksudte mesti mbok mati sik dhewe aku ngono. Mati yo mato besok kabeh lawas singgal bakal. Tapi nek kena dijaluk sing sepuh dhisik ngono. Lah kula niku dereng sepuh to. Yo cek wan sitok rung duwe kok lho. Cek muda belia to nggih. Oh, soko-soko ya cek layak pakai to. Ngene. La ilaha illallah al-malikul qadir mubin. Muhammadur rasulullah. Thank you.
diringi ngeten Bu. Diringi ora diringi penaan kuwi. Ngene kadang larang kuno karo aku. Yakin aku kroso. Jadi Allah Muhammad. Wes api-api anatan biasane ngaji tem niki sing tau jam piro Bu? Jam? Ngeten nggih api-api anatan iki mungkin ngajine penak napa mboten penak sesuai dengan tema apa kagak. Sing penting ngalap barokah peringatan Maulud Nabi kita tenggo ngantos paripurna wangsul sak badane donga. Sepakat? Setuju? Deal. Aman kuwi. Ya gini gak tak tanting ngono lah aku jek cengar-cengar mbok tinggal mulai diwi-diwi. Ya yo gak isin no aku kok. Lah aku cilik-cilik wis balik jare kok. Nendi wong-wongmu? Jadi Allah Muhammad. Ya wis ngono ae. Tapi ngajine iki dina acarane peringatan Maulud Nabi. Milo ibu dikaaturake sering kedinto. Masalah-masalah ingkang magepokan kalian Maulud Nabi. Selia Allah Muhammad. Pirawu. Kulon jenengan sedoyo sadar. Ternyata peringatan Maulud Nabiullah Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah induknya segala peringatan. Kalau tidak ada Maulud Nabiullah Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, berarti tidak ada peringatan Isra Mi'raj. Kalau tidak ada Maulud Nabiullah Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, berarti tidak ada peringatan Nuzulul Quran, tidak ada menyambut datangnya tahun baru Islam, dan tidak pula ada perayaan menyambut datangnya bulan suci Ramadhan. Selia Allah Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Sampeyan takon, Likrun. Lah gak Likrun piye? Nggih ngapunten, donga-donga iki kan sering ngrawaken kiai-kiai alim sing tebi-tebi to nggih. Makane kula ngaji tem mriki niki sampeyan aku mawon kaya dene ngaji tambahan. Ibarate wong Jawa ngomong timun bungkik Joko imbuh. Kleler-kleler rondo akeh sing buta. Buta tonton mriki niki muga-muga enak renyah lan gambuh. Lan kairing ridane Gusti Allah. Tapi muga-muga angsal ridane Gusti Allah. Kula njenengan sedaya slamet donya sampe akhirat. Amin to. Selawat Allah Muhammad. Sampeyan takon, kok wani ngomong ngono dasare apa lek Rul? Wonten ing hadis kuci dipundhawaken laulaka ma khalaqtu aflak. Umpama ora ana sliramu hi Muhammad, ingsun Allah ora gawe makhluk. Padahal yang namanya makhluk niku masyaallah, apa-apa sak liyane Gusti Allah niku sedaya makhluk. Berarti mudahnya dipaham kalau to memang diparil Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dilahirkan di dunia, tentunya Allah taala ra gawe langit, ranggawe bumi, ranggawe swarga, ranggawe neraka, ranggawe kursi, ranggawe aras, ranggawe lintang, ranggawe bulan, ranggawe malaikat, ranggawe manusia, dan tidak pula gawe segara. Raro segara ya wis. Paham segara ya Bu? Apa? Cara kene laut ngono iki. Kuwi lho sing lerak-lerak lore kota kuwi lho. Kuwi laut. Rasaku ya segara ngono. Jadi Allah Muhammad. Paham Bu? Paham nggih Pak nggih. Kula jenengan sedaya tentunya nggih mboten wonten. Kok umpama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tidak dilahirkan di dunia. Lah dasare apa lek Rul? Dasare wonten ing sejarah. Wonten ing sejarah diterangkan sebelum datangnya Rasulullah Muhammad SAW wonten ing alam dunia, ternyata pernah terjadi zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu dapat dikatakan zaman bal gedu bal, mbuh kodok, mbuh kadal, mbuh watu, mbuh ungkal, mbuh sepatu, mbuh serandal, mbuh katok, mbuh suwal,
mbuh luku, mbuh krakal, mbuh alu, mbuh dumpal, mbuh gragal, mbuh aspal, sing penting diuntal ora mancal, dianggep halal, asu gede menang kerae, cilik ireng kaya aku. Tapi kok bojone wayu langsung diteke karo wong terus bojone dipe. Lah nanti wong ngomong. Dan pula sampean juga paham zaman jahiliyah menawi gadah yoga estri dipendem urip-uripan. Kena apa kok dipendem urip-uripan? Sampean dan saya paham setiap desa dengan desa yang lain perang, kecamatan-kecamatan yang lain perang, kabupaten dengan kabupaten yang lain perang, suku lain dengan suku yang lainnya perang. Soli ala Muhammad. Lah menawi gadah yoga estri ora kena diajak perang, mangkane merasa malu menawi gadah yoga perempuan langsung ijek urip dipendem urip uripan. Soli ala Muhammad. Yang kedua, kenapa gadah yoga estri katik dipendem urip-uripan? Merasa malu. Kenapa merasa malu? Wanita zaman jahiliyah siang malam pagi sore hanya suka tabaruj. Makanya sampean teliti dalam kitab suci Al-Qur'an diterangkan wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatin ula. Shalallahu Muhammad. Shalallahu Muhammad. Yang ketiga, yo ora lawading to kula jenenge ngaji yo nganggo arang nganggo kerep. Ancen kula nggih paham nek senengane wong wadon niku kerep nang bar nang wis. Niki aku yo paham. Tapi wong lanang-lanange senengane arang-arang lah, sing penting ki betah suwe. Wong ngono ki iso suwi ngono mung arem kok ati. Cocok, Pak. Cocok kok game padha kok. Aku cilik-cilik yo wis balek kok. Jeneng Alam Muhammad. Yang ketiga, merasa malu. Kenapa merasa malu? Karena wanita zaman jahiliyah tidak bisa menjadi subjek sosial, hanya bisa menjadi objek seksual. Jadi rino wengi jenenge wong wadon zaman jahiliyah niku namung kenging damel alat ngeces tok. Paham ngeces ya, Bu? Apa? Alah kok HP maksudnya ngeces ATM, alat tusuk manual. Yang ngger umat iki dicesno ning kono. Wong ngono kuwi angger wayahe ngeces ngono ya krasa kok wong iki. Bahaya ta? Gak bahaya ta? Kagak lah, lagi HP kok. Jadi ala Muhammad. Piye saged diterusno? Menurut jenengan iya dong, takon menelek rum kan hanya oceane kiai-kiai mubalik-mubalik taruh kiai-kiai tanggapan tolek rum kan tidak ada keterangan dalam kitab suci Al-Quran. Lek sampean ora percaya kali kulo darani aku mbateni nanti wong-wong sampean teliti dalam kitab suci Al-Quran walladzi ba'atha fil ummiyyin rasulam minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sadaqallahul amin. Paham to nggih? Pian teliti piyambak waca tenang-tenang, teliti maknane piye. Wis kok dewa-dewa. Piye nek? Ya ora loading, ya ora lali kok enekmu balik kondang ya ana ya enek kok lali. Mubalek niku Bu, nek wis kadung ngaji lali ora ngarah ngomong lali. Ngono lha perkarane apa? Alas kuwi ombo, cek ombo alasan. Dadi cara aku lali yo golek alasan liya. Ya ayyuhan nabi wal gaukatu burani. Thank you.
571 Masehi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di dunia. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ternyata 12 niku lek kula jenengan ngenangen malih nggih Bu. Sedina tet niku namung 12 jam. Sewengi muput nggih 12. Nyambung to 12 jam. Setahun peketet nggih 12 bulan. Alhamdulillah. Puasa setahun kok iso 12 jam belum masuk temu. Dia berat ya. Kalimat yang sangat hebat dunia sampai akhirat, la ilaha illallah, hurufnya 12. Kalimat Muhammadur Rasulullah, hurufnya 12. Abu Bakar As-Siddiq, hurufnya 12. Umar bin Khattab, hurufnya 12. Utsman bin Affan, hurufnya 12. Sallallahu alaihi Muhammad. Ali bin Abi Thalib hurufnya 12. Alhamdulillah. Ampun kok dawa-dawa. Gancare ngatur ringkesing hikayah. Wiyosipun Kanjeng Nabi niki ternyata tidak sama dengan lahir kula njenengan. Nek lahir kula njenengan sedaya wis tok ora ketang rakyat jelantah gogol kendun pemerintah Jenderal petak paribasane lahir tetap lewat kemaluan. Tapi yang Kanjeng Nabi mboten lewat kemaluan, sainggilipun kemaluan, sak ngandhape puser. Alhamdulillah. Berarti sesar mulai rong. Yo kagak, sesar niku lewat mantri, dokter, perawat, bidan. Bebasan dibetoten kene rumah sakit bersalin wis sedina sewengi kok lagi buka loro. Buka loro iki mbok apa ya. Aku ya ndek kancane kancaku. Ya wis digawane rumah sakit bersalin lho kok ditunggu sedina sewengi lagi buka loro, nggih to.
Dan ini terpaksa dilaksanakan sesar ngono. Jadi lewatnya dokter mantri, tapi yang niki yang Kanjeng Nabi langsung saking ngarsane Gusti Allah. Yang lahir kula jenengan sedaya niki paling-paling sing mapan nggih dukun bayi, mantri, bidan, dokter mentok-mentoke, tapi yang Kanjeng Nabi sing mapal siji Sayyidatina Maryam, nomor kali Sayyidatina Asia, nomor tiga Ibu Hawa. Ribuan malaikat tumurun wonten ing negara Mekah Al Mukarromah derek hormat wiyosipun Kanjeng Nabi dan bergegas membaca tasbih dan tahmid alhamdulillah widodari, ribuan widodari sami-sami tumurun wonten ing negara Mekah Al Mukarromah derek hormat wiyosipun Kanjeng nyambung to Kanjeng Nabi. Dan bahkan keterangan wonten ing kitab Al Berjanji menerangkan lintang-lintang pun ikut bergegas datang di negara Mekah Al Mukarromah derek hormat wiyosipun Kanjeng Nabi alhamdulillah. Mangkane yen kula njenengan sedaya teliti saking segi sejarah wit Nabiullah Adam alaihi salam sampai datangnya hari kiamat, kelahiran yang terbaik adalah wiyosipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sampai wonten sairan ya khairu mauludin biman kata qad ata, ya khairu mauludin biman kata qad ata dalat lihai bati jami muslimi dalam lihai bati jami muslimi betul, rap.
piye. Anjen nggih nyadari niku syair-syair yang dihafal dilantunkan di tengah-tengah pondok pesantren. Makanya masyarakat banyak yang belum hafal. Rak ngoten to Bu nggih? Tapi lagune umum pun hafal to? Rabiul awal bulan kelahiran Nabi di kota di desa ramailah berjanji membaca sejarah dan sholawat Nabi membaca sejarah dan sholawat Nabi bacaan sholawat diantaranya begini Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi sing omong. Sasamonipun kula njenengan sedaya sadar bilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di dunia, lajeng respon napa selama kula njenengan sedaya urip ning alam dunya niki dateng Kanjeng. Nyambung to dateng Kanjeng. Mangkane kita dherekaken dawuhipun Allah taala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjuu wal yawmal akhir liman kana yarjuu sadaqallahul adzim. Saget dipaham? Mun apal artine? Blas? Tenane. Alah, jam 12 tenan to kulit iki. Lakon kana teman-teman ana lakum kedhewe sira kabeh Rasulillah ing dalem diri pribadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku uswatun. Iku ing dalem diri pribadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah panutan kang becik. Alhamdulillah.
Berarti kula jenengan urip ning donya niki mboten usah niru-niru Ronaldo, Del Piero, Delgado, Amanda Manovo. Mboten usah, tapi niru Kanjeng Nabi. Lah niru niku ngeten api-apian naten nggih. Kula jenengan sedaya genahe dipaham badhe sare niku sing dipikir ora kok piye sete tanek turuku, piye sete agung ilerku. Terus piye engko bengi sete ngipi iki petuklik ron. Mboten sang tapi sing dipikir des pundi Kanjeng Nabi niku anggenipun sare lajeng kula jenengan sedaya mengikuti niru kaya dene Kanjeng Nabi sare. Amin to. Paham Bu? Makane kula jenengan kudune paham Kanjeng Nabi niku Bu mboten ate sare ning ngarepe TV. Lah begitu pula Kanjeng Nabi nggih mboten ate Bu sare terus karo nyekeli HP nyetel TikTok niku ya ora tau. Makane kula jenengan sedaya nek saniki badhe sare nek wis motong groyoh. Ejek nyekeli TikTok, ejek ngeliling HP, lha ngono kuwi lho terus sing mbok tiru sapa. Mestine kula jenengan dhewe badhe sare niki dereng ngantuk berat, mumpun nang padha budal mapan sare. Alhamdulillah. Lah badhe sare niku sing dieling-eling ora kok besok ki aku oleh bojo ganteng di karo lek run kuwi ora sambok pikir. Sing penting niku sing dieling-eling dosa apa sing wis kita lakoni, kita tobati, muga-muga angsal pangapurane Gusti Allah. Terus maca istighfar. Amin to. Paham Bu? Lah, lek memange jenengan bakdo ngisak kok nembe mumpun batal nembe badhe sare nggih to. Niki diusahakan wundu langkung rumiyin. Paham nggih? Paham wundu riyin to nggih? Nek cara cah saiki ora kok wundu rumiyin, tapi wundu dulu. Ngono mangkane jere cah guri kuwi lho kok nang wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Amin to. Arep sare luwih apik wundu dulu. Arep lunga luwih apik wundu dulu. Arep nglompro luwih apik wundu dulu. Arep tapuk-tapuk luwih apik wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wis bar. Niatmu ya pengiringi tapi matene pasaranku. Lo trae tokorem ki panas. Sri Alam Ahmad. Jere sing guriku, mosok ngono njaluk diri ngene ngono. Aku yo nyadari ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya jebulan iki karo ngilangno ngantuk nggih Bu. Nggih. Ya ora kok ngilangno ngantuk tok to. Mestine kula jenenge dhewe badhe sare kudu luwih apike iki wudu dulu. Lah syukur bagi badhe sare iki lebar wudu terus salat rong rakaat napa patang rakaat, salat li subril wudu dua rakaat, salat tahajud, salat hajat utawa tahajud, utawa salat mutlak dua rakaat terus lagi mapan ngono. Lah lek wis mapan lampu dimatikan pletos lho alhamdulillah. Sampean sadar, berarti wong ning kuburan kaya peteng ngene ya. Paribasane aku saiki wedi celuk-celuk tangga diparani, paribasane aku saiki wedi celuk-celuk anak ditulungi, paribasane aku saiki wedi celuk-celuk bojo dikamploki. Dan sing wedok ku wedi lah sing lanang sak pedo aku gak. Ya dikamploki. Nanti wong-wong. Jadi ala Muhammad. Tapi kata wong wadon lemu to Bu nggih? Alhamdulillah. Lha ora lemu piye wong wadon penak-penak. Sing lanang nusang jempale ndas digawe sikil-sikil digawe mlaku. Heh to. Munggah gunung nyemplung segoro abang etes keringet ra karuan. Lah sing ibuke mek apa? Momong anake karo numpak sepur-sepuran. Iki cocok Bu.
Neng karo sangu cukup. Allah Allah bengesan nggowo tas adek kok gile budal sentir sentir takoki tanggane nanti yu sekolah wis numpak tayunge takoki nanti yu jalan-jalan lah kok gile nah sangu pira-pira yang tek to gitu bu. Yang yogane yang ngono yang jenis cantik kan gerane bakul jajan gudak ra tumbahno nangis tumbahno pangan saithik nyabuke. Gudak neh ana jajan neh. Ra tumbahno nangis tumbahno pangan saithik nyabuke. Lah ngono jebuke gak lemu piye? Ngono ki Pak mulai teko manik cerita Pak. Pak duwe entek. Sak menoke entek. Entek. Jenenge anak empat Pak gerane bakul jajan gudak ra tumbahno nangis. Lah selamat lho Pak enek takok ya kok apik ya kok ora takok lah sing mangan sapa itu. Ki wonge ya krasa wonge ya ngene. Cocok Bu. Krasa Bu. Krasa lha ora krasa ki wong tatum lho. Selalam amanah. Nomor kali lah nek nguntungi terus dieling-eling lah berarti nek ning kuburan kae nek wedi sing nulungi sapa. Terus maca istighfar, terus maca la ilaha illallah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Terus maca selawat. Lah diusahakan nek maca selawat niku minimal diusahakan nggih Bu nggih ngemeno nggih 100 kali ngono. Lah 100 kali kena apa lek Ron? Kanjeng Nabi dawuh man shalah alayya fi kulli yaumin al mi'ata marotin qadallahu ta'ala lahu mi'ata hajatin. Sapa wonge sing gelem maca selawat marang ingsun Kanjeng Nabi sedina sewengi 100 kali Allah Ta'ala ngabulno hajate 100 hajat. Amin to. Sampina min hali akhiratihi sing 70 hajat, hajat akhirat dikabulno. Sing 30 hajat, hajat dunya dikabulno. Lah hajat dunya kok mung 30 lek Ron. Lah 30 nggih pun kathah to Bu. Nggih to? Wonen dunya sedeloke apa pira? Sampeyan umpama duwe hajat siji, pengen duwe griya mundung-mundung tingkat 3 keturutan. Alhamdulillah. Terus nomor 2, pengen dadi wong sugih mlawah, mobile mewah, gembrayah pirang-pirang jinah. Sak lemari. Yo keturutan. Dan lebih kalah wis berjuta-juta je. Alhamdulillah. Selawat Muhammad. Lah syukur bagi lek kula njenengan sedaya maca selawat niku wau 1000 kali istiqomah. Amin to. Soale ngene Pak ya apik-apik naten ya Pak aku ra dhewe ra mbateni. Tiang niku nek gelem maca selawat 1000 kali istiqomah setiap hari. Istiqomah lho maksudnya. Maksudnya istiqomah iki bendina maca kuwi jenenge istiqomah. Ora kok nek kadung maca ping 7000, nek kadung ora maca patang lebih prei. Lah kuwi jenenge ora istiqomah, kuwi jenenge wong dokser kuwi. Tapi dengan catatan istiqomah bendina maca ping 1000, istiqomah tiang niku ora bakal mati. Yang dindari kiai yo malah mendeliki aku. Tiang maca selawat 1000 kali bendino tanpa prei. Malaikat moro jiri apa njabut nyowo. Nyowo ngeyel, bantah, berkilah. Malaikat iki dari moh dijabut ayo wis tenang mulih neng to. Gak sih. Ngusul. Bareng ngeten iki tiyang sing maca selawat 1000 kali kondo. Soale apa? Ora sesuai dengan dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun dawuhaken man shalla alayya fi kulli yaumin alfa marrotin lam yamut hatta yubasira bil jannah. Sapa wonge maca selawat marang ingsun Kanjeng Nabi sedina sewengi 1000 kali istiqomah ora bakal mati kejaba wis ngerti swarga. Aku urung ngerti swarga lha kok iso dedep muta mati mati piye to kat. Malaikat iki kalah isin. Waduh. Dekengan pusat ketok itu. Amin to. Amin. Palencing sowan dateng Gusti Allah balik meneh ternyata epe-epe malaikat diketinggalaken dateng tiang sing maca selawat 1000 kali ten mriku jelas terwaca welo-welo ketok swarga kaya dene video pendek ngono. Alhamdulillah.
ditingali tiang sing maca selawat impa ketok swarga. Swarga ternyata apike kaya ngono. Lah mosok kasur babut permadani aku rung teko kono wis ditata dengan rapi. Malaikat beribu-ribu siap siaga menjemput kedatangan ingsun. Widodari padha wedaan. Padha adus, padha bengesan. Cek eneng sing urung kotangan. Ya ora ngono lek jenenge wong lanang-lanang kuwi lho nek roh widodari urung kotangan urung behanan gak alah alah duwe mblong masih 4 jam ra ketip gak betah lho. Nggih to, Pak? Domblong ternyata nyawa jabut roh malaikat ora krasa husnul khatimah. Enak to? Nyaman to? Genah to? Ganyik to? Tak gendong. Tak gendong. Kemana-mana neng di aku merene dewi kok. Nek kono gendong aku ya enteng to. Lah ra enteng piye bobotku padha karo mentok telu kuwi dewe. Nggih, wingi lho badhe ngaji ten Kalimantan. Ternyata nitip pesawat tidak dibolehkan sebelum vaksin kedua, ketiga gitu. Langsung kulo vaksin lagi ten Puskesmas. Ternyata enten timbangan cilik bunder lho. Tak ideki. Lah kok bobotku kuwi 38.5. Nah, ilahi. Padahal wis sakathok-kathoke, Bu. Aku ya terus mikir lah cara tak timbang plong-plongan yo piro. Tapi aku ya enggak pernah to timbang badan terus plong-plongan tanpa katokan. Ya pokoke kalah menang sak katoke kok nek bar tak potong ngono tok aku ku. Ra mbarung ya wis. Sale alam amat. Wong kanggo ilangno ngantuk kok bunge. Dengosku coploy. Blodol ki blodol piye kok ujek enom kok blodol. Ngedekno to. Bos nang paling tutuk terbang kok nguri aku. Malah paling tokore wis panas kok. Awit sore mang. Jam piro ki? Jam? Sama? Iya, opo aku cah cilik kok bidu. Sedaya Allah Muhammad. Tapi yang ngaji umum kok ibu nggih? Ya kepe ra ketang karo-karo guyon sing penting rondo suwe nggih to. Lah nek sunatan ngantenan ya maksimal 45 menit. Lah ngene iki lho sampean piring-piring to. Kawit enjing wau sing wong wadon padha masak, sing panitia nata salon mikuli terop lho ngono kuwi lho. Lah terus ngaji namung seprenget setengah jam ngono kuwi terus piye lek ene mikir. Lah ra ketang guyon-guyon ngene rondo suwe to nggih. Yang tapi ngaji umum yang menungguin bu, kadang ya guyon, kadang ya serius, betul toh? Ya kadang ya nyanyi, kadang ya gendeng, kadang ya dalil, bu kleru-kleru sakte, ngono. Ya pokoknya gak dipaham, wong Jawa ngarani ngaji umum kuwi kudu iso guyon, iso serius, iso kenceng, kendu terus ketok sopan tapi wongnya ngantuk, kenceng terus penak tapi ra kena dikatoki. Ya kenek tapi yo angel kok kenceng kok terus lah ala-ala kok koyo ora tau. Ngelare nekuk runu nekuk. Ya pegel to keduren kursi. Modele lho ora kok keduren nemen ora kedek nemen. Modele iki sikil ra teko ngisor. Lah mosok matur ngene iki gak karo. Lho. Selawat Muhammad. Ya wis ngono ae berarti Kanjeng Nabi niku panutan sing becik. Kanggo sapa? Lho kuwi lho terus e ayat kita teliti malih. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Terus e ayat limang kana liman keduwe wong kana kang ono iya si man yarjullaha arep-arep ridane Gusti. Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku panutan sing becik kanggone wong sing pengin oleh ridhane Allah Ta'ala.
Najan tompun sumerep Kanjeng Nabi niku panutan becik, tapi kok ninggone ati ora pengen oleh ridane Allah Taala, mbokjak niru Kanjeng Nabi angel. Wis talah suwuk sampai ngentut tetep angel. Paham Pak nggih? Contoh, Kang apa? Ayo to Kang salat ning masjid Kang, jamaah masjid wis dadi, ratan apik, lampu padang, speaker banter Kang, ning kono bature akeh. Yo cek ngeyel salat kok ning masjid. Aku salat lemah dewi malah gelis. Lah yo gelis to, glimpang-glimpung mari plencing. Sampai duwe nek alok. Wis bareng isake Pak, wis. Lah kok gelis tenan? Terlatih sejak kecil kok. Ngene iki. Selawat Muhammad. Saged diterusno. Nggih. Lah mangkane kula jenengan sedaya niru Kanjeng Nabi, sare yo niru Kanjeng Nabi, apalagi ngibadah salat maktubah. Kanjeng Nabi niku mboten nate salat munfarid ijenan, sekalipun di medan pertempuran niku mawon tasih berjamaah. Makanya umat Islam wit biyen sampai saiki berlomba-lomba bangun masjid niku maksudnya napa? Dinggeni salat berjamaah. Mboten kok dinggo pantes-pantesan ngono kuwi. Terus hampir liwat kok pelengak mata tenan masjid nggonku. Apik tenan. Sasat no entek 3M. Angger liwat nek dipelengak mata tenan. Apik masjid nggonku, ra kalah karo desa liyane. Sampai tekan ngene batae mriko lho. Cerita sing diceritake ya apike masjid to. Andilalah batae takon, "Lah kowe tau salat ning kono, Kang?" Gak. Gak nemen to sarune ngono kuwi. Cocok. Lah kadang masjide sae nggih to, adane banter nyatane jamaah namung wong 7. Niku mawon kadang tak mere ya ra neng, Pak. Tak mere kuwi. Lah sing adan ya kibu ning ngulene ya, lah ya sing tak mere bareng meng nendi. Lah jenenge tak mere ya ora sambung goleki to, Kang, wong tak mere. Lah nek tak mrono wonge ning kono, lah nek tak mrunu wonge ning kono, lah nek tak mere lah ya gak raro parake. Lah wis tak mere kok digoleki gak katok, ngono lho maksudku ki ngono. Lah nek di wong-wong. Padahal yang namanya salat berjamaah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh akan man khafadu ala sholati akramallahu ta'ala bi khamsihi sholin. Sapa wonge sing iso njogo salat 5 bekto dengan istiqomah berjamaah, Allah Ta'ala beri keistimewaan 5 perkara. Alhamdulillah. Pertama, yarfa'ullahu anhu dzaikul ais, dihilangkan kerupekan, kesedihan, kesusahan urip ning alam. Nyambung to. Alam dunya lha ngono lha jering aja jam 12 kok. Ora krengeh-krengeh kok ngreget wong. Nanti wong-wongmu. Nomor kali dihilangkan siksa kubur. Padahal kula jenengan sedaya nggih to lek pun kadung mlebu kuburan namung loro pilihane, nek mboten nampa siksa kubur berarti nampa nikmat kubur. Lah padahal kula jenengan sedaya lek wis gelem salat jamaah maktubah niku wau, dihilangkan siksa kubur berarti kantun nampa nikmat kubur. Allahumma ja'alna minhum, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Lah padahal kula jenengan sedaya ya paham meneh ning kuburan kuwi suwe Pak Bu, ora padha karo ning alam dunya. Ngono. Umpama ya ning kuburan kuwi umpama sampean ngumeno budal saiki umpama. Saking pengene roh kono. Ngumeno ora kena dipenging budal saiki. Ya tangine sok apan tekane dina kiamat. Lah nek dina kiamat ijek 10.000 tahun kas. Lah terus tikel ping pira karo urip ning alam dunya. Lah padahal kula jenenge sedaya mlebet kuburan kuwi ora suwe karek sak sumu angkas.
Dalek kula jenenge sedaya digawe umur 70 lan saiki umpama wis umur 75 gak kare kurang mangan taun kas. Lah 5 taun pira wene? Sedaya Allah Muhammad. Mangane jare mbae kawruna. Dununge urip puniki lamun binjang yen wis palastra. Wong mati ngendi parane? Umpama no peksi mabur mengsa saking kurungan neti. Jiwa ninggal geroko bali marang iwanaku. Upamakno wong lunga sonjo jan sinan jan wong lunga sonjo wajibe bali bali nangis sorse bojo. Ya kok malah liar turu kabeh dong-dongane lah rasane direk-irekno to piye paling sing diangen-angen wonge to elek tapi suarane kok penak ya padahal kuwi lagek suarane lha urung wonge kandhane kok turi put ditandur ning kebon aku ana tlere dipanyambung ko ira kembange apa puri putih ditandur ning kebon aku ana tlere wong-wong sing wedi siksane Gusti Allah ana ing dina kiamat. Dina kiamat iki ana apa sampean waos piyambak ten ngene kitab suci Al-Qur'an surat At-Takwir diangen-angen sak maknane. Lek sampean tingali ten ngene kitab hadis sampean delok ten ngene kitab Lama'a fi Asrati Sa'ah di sana diterangkan dawuhe Kanjeng Nabi. Ya jumaulul awalin wal akhirin fi sa'idil wahid bayang duru munadirin wa yasma'u mudda'i wa tatnu minhum samas wa yablughun nasu minal ghami wal karab mala yatikuna wala yahtamilun al hadits au kama qala kerep raro parake arang jere lali piye sore ala Muhammad sore ala Muhammad piye sakit terus no. Jadi besok menungso niku bakal dikempalakan dene Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bakal ngempalakan semua makhluk yang pernah hidup bernyawa di dunia mulai awal sampai akhir. Nek menungso menangi Nabi Adam sampai menungso menangi dino kiamat. Tumpleke langit lumai bumi. Jadi Allah Muhammad ngempal manunggal berjejal-jejal dados setunggal. Alhamdulillah. Terus sampean takon lah ngumpulin nanti terus nengone Jawa Negara atau nengone Tuban. Nek jere nembai biyen niku ngumpulin nengone Ororo Makassar. Jere mbae tapi nek mbok delok kitabe
tenggene bumi mahsar. Bumi mahsar niku bumi anyar gres kewes-kewes tanpa leduk, tanpa geneng, tanpa gunung, tanpa segoro, tanpa kali, tanpa kalen. Rata kaya meja sitok. Menungso mulai Nabi Adam sampai menungso menangi dino kiamat, tumpleke langit lumai bumi 199 negara kempal manunggal wonten ing mriku. Mangkane saking katahe menungso ten mriku ni kulir kadya sunduk sate ditata ning gelas plek tetel, ra iso ndoprok, ra iso jungguh, ra iso slonjo, ra iso nganjir ngeteger tanpa mangan tanpa ngombe. Rane bakul es, rane bakul caur, rane bakul dawet, rane bakul es cincu. Kadek posisi kula njenengan sedaya niku campur lanang wadon. Campur wonten mriku raning wong wani seneng tik mlete nyelentiki weke kancane, ngono iki ra tau. Weke kancane selentiki. Lah, ngono mosok tengkler iki nyoto Bang ora. Sing wadon terus nyelentiki weke kancane terus, lah weke kok nyanur, Bang. Ayo, ngono kok nyanur bar ketatap ya, ya ora. Perkara apa saking wedine siksane Gusti? Posisi kula njenengan sedaya niku tanpa serandal, tanpa sepatu, tanpa kudung, tanpa kethu, tanpa helm, tanpa topi. Tanpa sayak, tanpa androk, tanpa kutang, tanpa BH. Udo mlejet. Sampean takon pirang taun ning kono lek Ron? Pirang minggu. Ten kene kitabe mriku dipun terangaken 50.000 taun. Padahal sedina ten akhirat niku suwene padha karo 1000 taun ning alam donya. Menungso ten mriku niku tasih enten siksa meneh watat nu min humus sames sengenge kuwi dindekno. Genahe dipaham karo sirahe menungso niki gange muk sak kepal. Dadi menungso ten mriku niku puyang payingan, luwih soro tinimbangane walang digoreng ning nanangan. Ten mriku niku menungso nembe sumerep sorone urip. Pating gentayang, pating jebablang, nangis rina wengi. Saking nemene nangis wonten Allah niku ngantos sak polok wonten ingkang Allah niku ngantos sak dengkul wonten ingkang Allah niku sampe teko bokong. Loe dhewe kadang ana sing sampe teko SU ngene. Ora ro SU ya wis. Sampeyan paham SU to, Bu? Paham. Nek wong lanang ya paham, jenenge wong lanang iki tidak semudah wong wadon lho, nggih to. Oh nek wong wadon iki modele sekali disapeh ora nyusu selawase. Nek wong lanang ra kena. Yo kena disapeh biyen yo ora nyusu tenan, tapi ora patek suwe iki lho. Heeh. Umat meh ibu ya yang pengengeh paling angan yang cocok ya aku ini ngomong duwi ngonengon sitok ya ngono jadi ala Muhammad dan mereka ini menuhi so kating bentayang pating jebablang ini kalau piyek kiai aku gak tau kondo tuh ini bakal ngalami nasib sing koyong ini lah saya wis kadung tekoke ini pecut di jeplak no wis kadung kebacut ini kini lo dikapak no. Tapi yang jenenge wong akeh, Pak wong akeh wis pirang-pirang kate sepirang-pirang mergo yo akeh, kate wong akeh kuwi ora saithik. Lah yo piye ra piye awak-awak iki nak anak putune Nabi Adam kalah mbok menang mbok ditampa mbok dilem karo Nabi Adam. Ayo goleki Nabi Adam. Madosi Nabi Adam 1000 tahun lagi petuk. Matur ya Adam anta awalul alil ardi. Panjenengan punika bibit kawite menungso Nabi Adam panjenengan dipun titah dening Allah Taala secara langsung nyawa pun lebetaken secara langsung sasampunipun panjenengan wujud saentene malaikat lho dikengken sujud dhateng panjenengan mulyakno dhateng jenengan napa panjenengan mboten eling kita sedaya niki anak putu jenengan ala taromanan fi mabalagona napa panjenengan sakniki mboten mangertosi kita sedaya nandang nasib ingkang kados begini niki karpe njaluk tulung tapi Nabi Adam temreko nangis dendelan inna rabbi ghadiba ghadiban lam yakutub qablam mitlu walam yakutub qadau mitlu inna unahani anis hajar fa'as wa'i tungger aku sepurane yo gero raiso nulungi biyen aku yo duwe salah mangan uwoh kulti
Napsi niku basa ne nabi. Cara bahasa kula jenengan sedaya awakku dhewe muga-muga slamet. Nabi Adam nangis dendelan. Padahal selawase urip iso ketip mboten nate nglakoni salah namung sepindah mangan uwa. Nyambung to uwa? Idza bu ila ghairi golek pitulungne yo ngir saliyane ingsun golek ana Nabi Nuh alaihi salam. Madosi Nabi Nuh 1000 taun nembe pinanggi. Matur ya Nuh anta awalu rusuli ila alil ardi. Kot samaka abdan sakuron duh Nabi Nuh panjenengan punika pertama kali rusul sing diutus dening Allah taala teng alam donya. Kita sedaya sakniki nandang nasib ingkang kados ngeten iki ludes pundi? Mugi panjenengan paring pitulung dhateng kita sedaya. Jawabane Nabi Nuh, ini kodha autuli ummati. Napsi. Aku biyen yo duwe salah to, Nggir. Ndungakno Allah marang wong liya. Aku dhewe muga-muga slamet. Nabi Nuh ten mriku nangis dendelan. Sedaya Allah Muhammad. Idhabu ila ghairi, idhabu ila Ibrahim alaihi salam kono golek ana Nabi Ibrahim. Madosi Nabi Ibrahim 1000 taun nabi pinanggih. Bareng pinanggih matur begini begitu ini dan itu dadak mengkiwir-kiwir jawabane Nabi Ibrahim alaihi salam ini qad kadzibtu salasa kadzibatin amin ya rabbal aku biyen yo duwe salah nggir bliduk ping telu ayo to dipikir Nabi Ibrahim ora tau salah selama urip namung bliduk ping telu ten mriko nangis dendelan la kula jenengan sedaya tau sak minggu ra bliduk. Dae madhep rene ngono. Cukup arep. Apa meneh wis taun-taun politik ngene iki Allah. Esuk tempe sore. Ya kok padha krasa wong. Sedaya Allah Muhammad. Nek ana duwike ya nang rene ngono ya terus e modele iki. Iki wong ya krasa wong ya ning kene. Sedaya Allah Muhammad. Idhabu ila Musa alaihi salam madosi Nabi Musa nggih mboten saged nulungi. Idhabu ila Isa alaihi salam madosi Nabi Isa 1000 taun nembe pinanggih ya ora iso nulungi. Idhabu ila Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam madosi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam matur begini begitu ini dan itu dadak ngibur-ngibur niki pun jam 10:30. Alarm dering. Makanya rontok kaget noi pun. Non? Terus mawon? Ngono ya? Ya tapi ngaji ini gitu, karo ndek podo ini. Oh ini guys bungkus bar maghrib mah. Rasanya sampai ini dewa terus diodol-odol tambahin naik. Serang arah. Sulia Allah Muhammad. Bareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditangisi tiyang kathah niku mboten kok nangis dendelan kaya Nabi Adam, mboten kok nangis dendelan kaya Nabi Nuh kaya Nabi Ibrahim, mboten kok nangis dendelan kaya Nabi Isa kaya Nabi Musa mboten. Tapi Kanjeng Nabi niku fantolik fakti tahtal ars fa'ako usajidan li robbi. Kanjeng Nabi langsung gumrigah jumangkah. Fantolik niku cara basa Jawa ngono cerekal. Jerantal ngono to. Wong Jawa. Nendi wong emang. Langsung cerekal jerantal jujuk wonten ing sak ngandhape aras, Kanjeng Nabi langsung sujud ana ing ngarsane Gusti Allah. Bareng pun sujud matur fa'akulu lawan ngendika sapa ingsun, ya Rabbi, umati, umati. Niku basa Nabi. Ya Rabbi niku cara basa kula jenenge ya Gusti pangeran kula. Gusti panutan kula. Umati-umati mugi panjenengan paring slamet dhateng umat kula. Mugi panjenengan paring pitulung dhateng umat. Nyambung to umat kula. Ewa semanten kalih Gusti Allah diperintah irfa' roksaka ya Muhammad, angkaten sirah irohi Muhammad, saltu toh wasfa' tusafa, njalu o marang ingsun apa wae ingsun paringi. Nyapa atono marang sopo wae ingsun ridani alhamdulillah sehingga Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitulungi dateng sedaya umate diajak mlebu swarga enggal setunggal diajak mlebu swarga sedaya ngantos tiyang wedengan iki diajak mlebu swarga kabeh amin ya robbal alamin. Mangkane ora ketang
cemeklik ukla aklik buntu walu tetap mengadakan peringatan maulud nabi rak ngoten to nggih. Jadi mengadakan peringatan maulud nabi niku butuhan sing tenanan, ora kok piye ngada bulutan to ora. Lah ya kok ora iki gak saru lho, ora kok perkara ngilangno saru tok kuwi ora. Piye mulutan to galane ora gak saru nu lamono. Ngono kuwi opo le? Nek madhep rene ngono. Gede kok Jombang paribasane kegeden, kok Pekalongan iki kakean bondo, Surabaya kakean bondo ya lek run lah kono lho. Cocok aku yo kroso. Alhamdulillah. Tapi eling dawuh Kanjeng Nabi man azama maulidi kuntu safi allahu yaumal kiamah, sapa wong sing gelem ngagungno dina kelahiranku besok bakal nampa syafaat sangka ingsun Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal paham to nggih. Lah makane nek kanggo bulutan kuwi kula jenengane ya aja medit, aja bakil, aja cetil. Tapi wong kene rada sing medit nggih. Yo ora nang cetil. Ngandel ae aku. Tapi ngandele tenanan koko tak delok nek wis koma. Piro kok ora nang wong medit kuwi lho. Lah kok tak delok kluthik kok. Lah soal e apa Bu? Kanjeng Nabi dawuh man angfaqo dirhaman fi maulidi faka anama angfaqo jabalan minadzhab fi sabi. Lila sapa wonge sing gelem ndermakake banda dunyane sak dirham wae kanggo ngagungno dina kelairane Kanjeng Nabi padha karo sedekah emas gedine sak gunung disedakono kanggo urip-urip agamane Gusti Allah. Alhamdulillah. Makane nek ana tarikan kanggo bulutan kuwi aja gremeng. Paham Bu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa Pak? Niku lho Bu badhe ngawontenaken peringatan mulut nan. Dan kakna sapa? Ya hidung adem sing ganteng kuwi sapa ta kuwi? Run-run kuwi. Nggih. Njen cah kuwi ya ya ora patek ganteng tapi modele diwasi kuwi kaya gurih ngono bocah. Kaya kemremes. Lah bareng ngono ngweki dhuwit 15.000 lah dia akeh to 15.000. Lah karepe panitia ditulis bar ditulis dilempit lembokno buku terape ngaleh omah pinggire ngono. Lagi to mlangkah lawang panitia. Lah dhewe malah mladep mengguri. Narik terus. Narik meh. Narik. Bulutan. Narik terus. Narik meh. Narik. Tarikan terus. Narik. Bulutan. Narik meh. Lah kok dikecilkan suarane. Lah yang panitia jekne lawang sih. Lah nek banter gak krungu gak diuncalno wong ngene niku kok. Ngene iki wong yo ning kene. Kelone guyu yo. Sallallahu Muhammad. Ya muga-muga semakin cinta dateng Kanjeng Nabi. Ngoten Bu nggih. Kula jenenge sedaya pun cinta to. Anjen cinta mencintai, sayang menyayangi manusiawi, tapi seneng datang Kanjeng Nabi harus melebihi segala galanya. Kita pun ngoten Bu. Pun ngoten. Alhamdulillah. Iya, jadi melebihi seneng datang putrane. Nyatane sampean sura-sura saking senenge anak nirone anak nganggu kabuli pitik wungkul. Alhamdulillah. Tapi nyatane saking senenge karo Kanjeng Nabi penyelamat dunia sampai akhirat, saking senenge. Lebar ngono kuwi jak bulutan nirone Kanjeng Nabi. Yo gawe ambeng pitik wungkul tapi jek ning jero ndok. Lah ngono kuwi yo tau mbok pikir to ora nek. Lah padahal nirone anak yo to. Niku pitik ungkul jenenge kabuli. Lah nirone Kanjeng Nabi. Lah pitik ungkul nek ungkule tapi jek ning jero. Lah ngono kuwi lho piye lha. Lah madhep rene ngono.
Sallallahu Muhammad. Padahal Rasulullah Muhammad SAW nanti dawuh la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seseorang sehingga aku Kanjeng Nabi lebih dicintai daripada mencintai diri sendiri, daripada mencintai orang tua, daripada mencintai harta benda, daripada mencintai setiap manusia. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Ngono ya wis, muga-muga kula njenengan sedaya slamet donya, slamet akhirat, asal syafaate Kanjeng Nabi husnul khotimah. Muga-muga putra wayah dados saleh lan alamat ana soleiku. Alamat ana soleiku papa dadaleno. Apa ya SD2 paling cokor panas mungkin-mungkin manfaat gumgo barokah maslahah dunyo khatal jannah sampai dewi paham namanya gadun kuconiku satrio beringgondani wong tuwane jenenge Werkudara semantan ingkang saged kulaturaken wonten ing dalu niki kirang langkungipun kula nyuwun pangapura ihdinas siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin al afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa 'azami sultanik. Shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya wahidu, ya ahad, ya jawadu, ya basid, ya karim, ya tadawul, ya ghani, ya mughni, ya fatah, ya razak, ya alim. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Rahman Ya Rahim Badi'us Samawati Wal Ard Ya Dzal Jalali Wal Ikram Ya Hanan Ya Manan Allahumma qulna wal muslimin minas saqawati ila sa'adah wa minan nari ila jannah wa minal adzabi ila rahmah wa minad dzunubi ila al maghfirah wa minal isaati ila al ihsan wa minal khaufi ila al aman wa minal faqri ila al ghina wa minal bid'ati ila sunnah. Allahumma yassir lana ziyaratul Makkah wal Madinah. Allahumma atim lana bisalama. Allahumma atim lana bi husnal khatimah. Allahumma atim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa balik aqasidana.